Dino nonton motor Mbak Ria motormu ki rata ora mogok. Aku ya bosen asine nonton terus. Nang yo piye wong ki ya disyukuri. Ning siji jilbabku ora oleh ketinggalan. Ya tak antenane kene sik. Ya, tak njaluk bantuan sik untung go sandal jepit nek sandal jolak kangelan. Ya to. Bel sik. Bolone akeh kok. Alah, walik barang. Halo. Bu RT. Tulung ngono aku ning nggon cerak masjid, mogok biasa. Yo, aku arep ning ngene, nggone Bu Bambang. Heeh, yo. Yo. Yo, cipuken yo engko ya kan jebuk Pak RT ya. Ya maaf lho merepotkan. Wah, sing ngene kepethuk. Wong jilbabku teles ngene iki kena keringet gara-gara nuntun motor isin, Mbak. Tapi nek kowe kan dadak bali, apa nek ra nggawa jilbab neh? Nek aku ora, Mbak. Tak balik. Aku nibul bal polos ndek oli bija pernah diamond daf sing tak nggo. Lho, nek kepengin kembaran lho. Nek Didit. Gane nek go ndelok-ndelok video kulan Didit ki yo berpengaruh ya, Mbak. Berpengaruh pengen ya ta. Deloken. Apik Mbak iki, Mbak. Itu gesper aku pas tuku. Nah, itu penak to nang ini kan wis oke. Sik tak ngabari neh. Bu Bambang, oh lah kae bocah Bu Bambang. Bocah Bu Bambang kan. Bu, heeh mogok wis yo. Kok ndak ketemu. Oh, arep dijipuk BRT aja.